Para kadang sinuba pakurmatan ing wengi kang sunyi lan kesingit iki, nalika langit nyipta sepi lan rasa karsa luwih banter tinimbang swara. Sumangga kawula nyandra sawijining pusaka. Pusaka kang ora mung geterake dhuwur, ananging rogoh ngandhap rasa. Ora mung awujud wesi kang luwes, ananging nyawiji nyawa ing piwulang. Pusaka punika keris Kyai Naga Siluman pamor naga rangsang. Dapure Naga Siluman. Naga siluman asale saka tembung turunan Sansekerta. Naga kang ora katon ananging ana nglumpat ing papan nyusup ing pangarsa. Keris dapur iki gampang dingerteni, sirahe naga cetha katon ananging awake ilang nyawiji ing wilah. Ilang kanggo mata ananging katon kanggo rasa. Ricikane lumrah ana sraweyan, ripandan lan greneng. Wujud kang nyipta rasa gumun ananging ora getak. Bebarengan karo jumlah luke, wujud dapur naga siluman tansah dipun sebut sak lawase nganggo teladaning luk. Kayata naga siluman luk 7 punika kang dipun enggoni dening Kanjeng Kyai Gandawisa, pusakane Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Miturut carita, keris iki kawiwitan saka Empu Gebang ing jaman Prabu Ciungwanara, Kerajaan Pajajaran, warsa 1326 Masehi. Iki dudu wesi sembarangan, ananging nyawijining gegaman, piwulang lan lelaku. Keris iki diyakini bisa ngilangake rintangan, mbebasake saka sengkala, kaya awake naga kang ilang saka pandeleng tapi isih ana, waspada, kuat lan nembus palakrama. Uga dipercaya maringi kawibawan alami, mbuka intuisi lan ngluhurake kekiyatan batin kang ngedoi gumun, ananging marakake semu. Lan pamore naga rangsang. Naga kang tangi, naga kang ora lerem, ngrangsang atine sing ngasta. Pamor iki dudu mung polataning kaweruh, ananging suluing semangat geni kang murup ing jero jiwa. Keris pusaka naga rangsang jaman biyen dipun agem para pemimpin prajurit, para pangarsa ing papan-papan penting lan tiyang ingkang gadah beban tanggung jawab kang ageng. Tuwahe pamor iki dipercaya bisa mbalekake kahanan, sing sadurunge kalah bisa menang, sing asor bisa munggah, sing dicekel sumelang bisa ngadeg nganggo percaya diri. Nanging ora mung andel ing pusaka, kudu nganggo lelaku, niat resik lan ndedonga nyedak marang Kang Maha Kuwasa. Mula pamor iki kalebu pamor ora milih sapa wae ing profesi punapa kemawon, cocok asal laku lan rasa sinambung. Para kadang sinuba rasa, sesampun mekaten kawula mbabar pusaka, dudu mung dapur lan pamor kang kapacak ing waja, ananging pangeling-eling marang kita sedaya yen kekuatan sejati asale saka njero, saka rasa, saka lelakon lan saka kawaskitan. Dapur naga siluman paring piwulang bab ketenangan kang ngumpetake kekuatan. Pamor naga rangsang dadi suluwe semangat, geni ing tekad lan kekuatan ngunggah kahanan. Sumangga kita lestarekake, kita rawat, ora mung awujud keris, ananging awujud piwulang gesang. Kanggo awak, kanggo anak putu, lan kanggo kang durung lair. Mugi kita tansah pinaringan padang rasa
waskitaning ati lan kekuatan anggone ngadepi urip. Nuwun, matur suwun.